Maafkanlah bila cintaku suatu dosa. Waduh, waduh. Terima kasih Dinasya. Nanti nyanyi lagi ya. Jatuh, jatuh. Terima kasih Dek Nasya. Matur sembah nuwun. Sungguh diriku tiada mengerti mengapa ku jatuh cinta kepada dirimu, hanya kepadamu. Bukan tak mampu mencari yang lain, tapi melihat dirimu ku sudah bahagia, hatiku bahagia. Semoga kau mengerti. Berdosakah bila aku katakan aku jatuh cinta kepada dirimu, walaupun kau tak sendiri lagi. Izinkanlah aku menyayangimu, walau tak mungkin aku memiliki dirimu. Terima kasih Dek Nasya. Berdosakah bila cintaku suatu dosa. Terima kasih. Terima kasih banyak untuk Bu Dek Nasya dan juga tuan rumah Bapak Siswanto dan juga Ibu Rosita. Terima kasih banyak yang sebesar-besarnya. Sungguh diriku tiada mengerti mengapa ku
matur sembah nuwun. Luar biasa bukan tak mampu. Heeh. Nah iki mau ya ana sedekah matur suwun sanget kagem keluarga besar Bapak Seswanto lan Ibu Rosita. Dinasa nggih matur sembah nuwun. Mugi-mugi panjang yuswa kathah rezekine. Amin. Yuk Dik Putri. Dik Putri. Giliranu lho. Nggih matur suwun sangat bolo-bolo kanca dari KSBK. Semoga makin kompak, solid selalu. Yang udah hadir. Jaya pokoknya KSBK. Yuk, Dek Putri, kami persilakan. Lagunya apa Cahyo? Rindunya hati dewean yo. Duet tau ambek aku tau. Adah iki tantangan tersendiri iki. Datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku, kasihku, cintaku. Aku bahagia, kasihku, cintaku. Hasrat membara, aku bangga kepadamu. Jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Matur suwun. Sucinya cintaku meluluhkan hatiku. Sucinya cintaku meluluhkan hatiku. Tubuhku bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci, kita bina bersama. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku.
terima kasih. Lagi loh. Nah, kurang ya Mas ya. Ayo. Nah, apa? Apa nah? Lagi jam 3. Kalah weton Mas. Wes, jadian. Mantap loh, Dek Putri. Biasanya Ridho Budaya iki emoh melu ya apa rek awake, ha? Kok bengi main to? Main apa? Gak melu aku, gak katut tok. Oh, bengi main nimbal iki. Main nok kendal iki. Yuk, kalah weton. Ngopo? Ngopo awake biyen kapato? Yen akhire ati iki sedih remuk. Kabeh kuwi ora sing tak jeluk. Jare wong tuamu wetone ora ketok. Dek Nasa mau nyanyi? Kadung berjuang ati wis nyaman rasido bebojoan. Aku telu satu walu ada wong tuamu abot sanggane wong tua koyo ngene nasib sing tak rasake. Jare wong tuamu
Terima kasih. Matur sembah nuwun, terima kasih. Iki mau judule wah Mas, kalah salah weton. Kalah weton. Kalah weton. Nah, setunggal kali tiga sampun kula aturi, sakniki sampun titi wajinipun Waranggana Presiden Modern ingkang sepuh. Monggo wong ayu kimplah-kimplah kaya bunder kaya bat lamuk ngene ya. Dan ya. Nggih-nggihane gak ana to. Piye? Nggih-nggihane gak ana. Itu bat lamuk itu. Iki mertandakno presiden sing diru anu sing melu Rinda Budaya. Bunder. Kaya subur. Ya, Duk. Daturi tembangin apa, Duk? Cahayu. Tombo kangen, Mas. Tombone kangen. Iya. Tombone kangen weteng karo bokong kok padha iki piye? Ancene kokonane ngono, Mas. Kakean mangan apa busung? Kakean mangan. Iku mergo dongamu tong. Dongaku piye? Song sing demek iku wetenge busuk keturutan. Ndongakno ya wong apik. Kowe aja macem-macem karo aku. Macem-macem. Neng kene balaku berah lho ya. Bolone berah. Sing awak saukuran aku ya berah. Alah wedok-wedok ora. Piye tak dudono? Wong wedok iki penggane ku gandul wong lanang ya. Kok iso gandul? Kok ora? Nggawa susu wae dikempet tok. Alah. Taleni kenceng. Ora ana beane kewer-kewer. Ana cah cilik-cilik akeh kok omongane kaya ora ngerti. Wong lanang iki beda, wong lanang bendina mbok gawe nyukupi keluarga anak bojo. Alah bar nemok dhe 300 saya ketakete. 300 wong duit dadi bang kowe. 300 sing ngebon ngono kok. Ngono iku bayare tiap Jumat tong. Bengi-bengi Akhir kok Jumat. matane ijo. Andane ya diaturi napa Cahayu? Kupenge budek kanyen. Apa mau lali aku? Wes aku manut Mas player ae, Mas. Tombo kangen. Ya, megal. Wedok liya kejaba kowe. Ora kudu, ditmu kari 200 kok. Hah? Kok tak edoi? Ayo. Soi. Mas, apa
putune digendong Mbok, putune Mbok. Matur suwun. Ya, Set. Sebagai persembahan yang terakhir pamungkas, kami persilakan untuk Waragoda Presiden Mudirin singkar saking Palunggian sebagai persembahan all artisnya Rindo Budaya Campur Sari. Matur suwun sangat kagem Alsi Danis. Nggih, matur suwun sangat kagem sedaya tamu undangan ingkang minulya, Cet ya. Yuk diaturi tetembangan Waragoda Presiden Modern all artis. Apa iki satenane wis saling sik karo saling sik takdir kusing jawab sliramu beto ati beto ati ora duwe teke-takete. Duwe omah pirang-pirang. Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku beci eko saka uripku gawe lara atimu ora ana hukum tak jelek moteng lho kowe. Rindo Budaya Campur Sari.
beto ati beto lambe. San rangge lintange ngangkoso kowe tresno gawe lara marang tresno yen gawe lara atimu Rito budel jaman sore Parkour. Sliramu beto ati beto lambe wes kadang mati rasaku kamas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku mari pasan rangge lintange ngangkoso kowe teko gawe lara marang tresno iki wes jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe matur sembah nuwun makatan wau parir poran adicara Rinto Budo campur sari. Mbok pilih wonten request ingkang durung kula aturi. Kula nyuwun agunge samudra pangapunten. Mbok pilih wonten kata yang kurang enak maupun kilaf dan kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.